Ya. Karang caping gunung ini penak ki yo ayu kuwi, aja pindah-pindah. Ya berarti sinden telu sing anu ahni karo Neti karo Prastiwi ki anu wae girong. Mi sowa anu wae. Yo guys. Yo. Ayo. Yai telu. Tak hitungi. Ya. Siji, loro, telu, ya. Nadyan wadon sarta Nadyan wadon sarta kene ora nyambut gawe sing telu kae ngunjur kon ngopo makan gaji buta ora. Ono dingu nek pas ndangdut caping gunung sing girung wong telu kuwi. Prastiwi ngum mengkane muni. Nah ya ora apik. Lanang. Inumane. Inumane.